Warung sego geprek Mbok Ijah. Ayu, Neta, Kensi, Cika lan Adi padha semangat anggone tumuju menyang warung sego gepreke Mbok Ijah. Dina kuwi ngepasi ulang taune Adi. Wis dadi kesepakatan, sapa sing ulang taun kudu nraktir kanca-kancane. Saka kadoan warung iku katon rame. Akeh bocah-bocah sak pantarane padha njajan. Tekan cedhak warung, pit padha dijagrak. Amarga njeron warung kebak, Ayu ngejak kanca-kancane gelar kloso pandan nang jaban warung ngisor wit munggur gedhe sing eyup. Kloso pandan iku pancen disiapake dening Mbok Ijah yen pengin lesehan ana jaban warung. "Mbok, sego geprek 5." Ayu pesen sinambi ngegarake epek-epeke. "Siap." Wangsulane Mbok Ijah seneng. "Kaya biasane ta, Mbok?" Ayu takon maneh. "Iyalah." Semaure Mbok Ijah sinambi nuduhake jempole. "Kowe wis biasa tuku kene yuk." Kensi takon. Ayu mantuk. "Sing dikarepake kaya biasane iku kepiye?" Neta takon resih. "Mengko deloken dhewe." Wangsulane Ayu cekak. Pegawene Mbok Ijah banjur ngladekake pesenane Ayu. Ning isine mung lawuhe wae, awujud ayam geprek. Sambele lan segane ora ana. Gelase uga ora ana wedange. Adi lan kanca-kancane pandeng-pandengan, gumun kebak pitakonan. "Mung kaya ngene iki yuk, mbok kandhakake istimewa?" Pitakone Adi. "Lah kowe mau pesene piye to yuk? Mosok mung kaya ngene?" Kensi nimbrung ora sabar. "Tenangno pikirmu, ya iki istimewane warung sego geprek Mbok Ijah," ujare Ayu. "Istimewa sing kepriye? Nek mung kaya ngene iki ya kecewa banget aku." Kensi selak ora sronto. Ayu mesam-mesem. Kanca-kancane dadi sansaya ora sabar. Istimewane kuwi sego, sambel lan wedange sengaja ora diladekake dening Mbok Ijah. Ning kene sego, sambel lan wedang dikon njupuk dhewe. Ayu njlentrehake. "Ciwi, tegese oleh njupuk sego akeh yo?" Pitakone Kensi. Ayu mantuk. "Aku seneng sambel, mula aku arep njupuk sambel akeh karep ben pedes banget." Cika jingkrak-jingkrak seneng. "Oleh to yuk." Ayu uga mantuk. "Wah, nek iki istimewa tenan." Adi seneng. "Ning ana sarate," kandhane Ayu. "Sarate apa yuk?" Kanca-kancane padha takon bebarengan. "Kowe kabeh sak karepmu anggone njupuk sego, sambel utawa wedang. Ning kudu entek," wangsulane Ayu. Kensi, Neta, Adi lan Cika padha pandeng-pandengan siji lan sijine. "Terus yen ora entek piye?" pitakone Neta. "Ya kena denda. Dendane luwih larang tinimbang rega asline. Ning yen entek, mbok sepiro akehe njupukmu, regane tetep ora mundhak." Ayu njlentrehake. "Piye? Wani ora karo tantangan iki?" "Hayo," wangsulane Adi lan kanca-kancane bebarengan. "Yuk, kenang ngopo to kok Mbok Ijah gawe peraturan sing kaya ngono iku?" pitakone Neta penasaran. "Supaya awake dhewe tepo slira anggone mangan, oleh nganti wareg,
ning aja nganti nyisa. Senajan le njupuk akeh lan entek, Mbok Ijah seneng banget. Yen njupuk akeh ning ora entek, Mbok Ijah sedih amarga sego sing ora entek iku mung kebuang percuma. Kamangka isih akeh nang kono-kono sing padha isih kekurangan mangan. Ayo nerangake. Piye? Wis padha ngerti aturane nang warung kene? Takone Mbok Ijah. Siap, Mbok. Wangsulane bebarengan sinambi ngacungake jempole. Cutel.